Telepon lagi ya, pasti parahnya. Ban, lagi apa Ban? Wir, kita lagi ngopi, kita mainnya jagung. Ban, ngelamun baik, ngelamunnya apa? Ngelamun iku mbahan kae. Barak cemun, mbahan kudenen. Lagi musim mudan soale. Mulane golek bojo, ben ana sing ngubahne pakaianmu, ana sing ngentasne jemuranmu. Terus minggah, ngongkon golek bojo, terus dikongkon mbuhi, dikongkon ngentas pemean. I'm sorry no. Wah, gal-gal nemen. Nah terus ngesek dongkon bojo sing ngubahne sapa? Sing ngubahi aku, bojoku sing takon kerja, pimen, the best ya. Iya, the best bosok. Subscribe dulu ya, jadi sayang.